nyuwun Mbak Hani ngadeg, terus Mbak Luki ngadeg, terus Mbak Lilis ngadeg. Iki tembangé apa kok? Ular kambang ning dindang putih. Ya, sing nyuwara Mbak Bibit kur mengko karo Mbak Sulis, mengko karo Mbak Punjung, bantu karo Mbak Tati. Ya, kaya apa? Iki ular kambang biasane lenggah iki jumeneng nggih. Oh, ngadeg. Ala sekar gadung iki ngadeg lemah ular kambang iki lek lungguh kabeh do ngantuk. Oh, siap-siap. Mbak Hani. Ya, ngadeg nduk coba kaya apa? Ya, aku ya isih lagi iki lho. Biasane aku sampe anu ngeten iki nggih gedhe mat-matan kula nggih namung doplok ngoten biasane. Ular kambang. Biasane ngono kuwi kula karo cengkok sageng. Kawin. Ayo nah, coba. Ya kaya apa Mbak Bibit? Dijogetke sing rapak coba kaya apa? Oke, iki manut sing arep mawon. Iki aku ki lek toto malah bubrak nggih. Iki lek kula malah bubrak kabeh. Milina Tak mati. Joko. Yapi. Zaman kene aku anggere kaya ngono kuwi gambarane kaya sapi terus diguyang neng kalen, bokonge dikosoki karo suket. Sing mburi dhewe niki kok jan kaya ceret. Ngeten. Lungguh. Nah, ya, yang apa? Langsung jemung